Kowe ning kene magang. Waduh. Aku nek mondhono kono ya kalah neh kok. Bengi iki lancang meneh ana juraganmu telek bebek mati uripmu iki karek ning aku. Oh, gak bisu. Nate pirsa kiai alim ulama ustad kok dawuh kowe nek ndonga gawe pantun. Nate pireng ngaten mboten? Ora. Lah kok sampean benerno ndonga gawe pantun? Oh, jenengan iki sing ngarep kok. Kowe iki nek omongan senengane sembrono celometan, iki seni budaya sebagai tolak ukur tuntunan. Tontonan ya iso dadi tuntunan nggih ngoten. Ning mah yo katentreman iki versine akeh. Piye carane ning iso beda-beda ngono. Sakit mboten jenengan? Iki lakon iki beda karo sing wis-wis. Sakit apa mboten? Yo kena iso tanggung jawab. Yo enteng. Sampai kok ngeyel wisata kebudayaan karo Pak Hadi. Nek diliwatne aku. Anjir cara tuku mobil jenengan niku makelar. Aduh. Kok sing ngeyel rek. Ini enggak pertandingan. Kan ya, terus. Candi TB Gendhalu. Wilujeng dalu bocange Bulimbo. Nggih, kok niki gentos pasangan melih. Nggih. Mesti urusane dhuwit mesti diarani. Mboten. Nggih. Wong niki kan spesial. Wah, spesial. Ing panjenengan ingkang asta kula padose rencang
ingkang anyar gres. Ingkang tasih murah. Ini jenis politik gak boleh seperti itu. Boten, Nyambut boten. gawe ini bareng itu ditumpodo. Nggih. Leres jenengan mong kula teng mriki nggih boten pados duit. Lah napa? Nggih apa artinya uang kalau kita tidak pegang? Wah iya. Gayamu cicilan BRI bojomu nangis raso bayar. Sorry bro, bojoku wis ra ndek BRI. Lah apa? Saiki melok mekar. Malah Wong sombong jadi ya. tepan gak diwano. Nggih, Gladi Wano, nyuwun pangapunten salam, mong swastiastu namo budaya salam kebajikan rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Riyen enten tak slendro. Nggih. Tak slentem. Leres. Elok genten. Heeh. Lah jenengan napa? Lok bro. Boten. Lah napa? Dados tiang-tiang ingkang sampun sukses menika kula ingkang ganduli. Dados kula diparingi jimat asma Gandul. Oh, Nggih, tak kula Gandul. Asma kinarya japa. Tegese. Iki saking bapak kali ibu Gandul menika wonten merdinipun. Merdine? Pangapunten, Gandul ganti ganteng. Dul. Ndul kuwi peduli. Dados kula teng mriki dikanthi kalian Mas Andi TV peduli dengan seni dan budaya. Karena seni dan budaya itu adalah suatu jati diri bangsa. Tinggalan para leluhur. Iya, Oke, orang bijak sudah mengatakan barang siapa yang meninggalkan dengan jati diri akan mudah terpecah belah dan juga dijajah oleh negara lain. Tepuk tangan untuk Pak Hadi Setiawan. Matur sembah nuwun. Oke Mas, pinter omong ini saya mau seket loh Mas. Sumpah. Iya, ini yo digandani sing apik. Nggih, Pak Hadi niki lho ngagem blangkon Yogyakarta. Lho, dak miko luwes kaya mengkono. Bagus. Lah Lah, jenengan kula tak kandel mbak blangkon kaya nyunggi takir malah ora. Benten loh. Nggih. Gandul ku apa? Gandul ganteng. Kandang Dul kuwi peduli. Benten kali niki kula nembe ngertos nek singkatane Andi TB. TB. Jenengan pun paham? Dereng. Lah niki TB T kali B. T menika telek. B menika bebek. Dadine Andi telek bebek nggih niki. Nggih. Kue neng kene magang. Waduh. Aku nek mondhono kono ya kalah neh Kowe kok. bengi iki lancang meneh ana juraganmu telek bebek mati uripmu iki karek ning aku. Oh, gak bisu. Gak bisa. Nek apik ya terus, nek elek aku balik karo sing lawas. Sing lawas wis dijak komen. Main ning gone ingkang Kakang Mas. Medyan wis sendalo Mas Cahyo. Sendalo. Alhamdulillah saged sowan teng dene Desa Lamong, Leres. Kecamatan Badas, Kabupaten Kediri. Kula teng mriki menung apal kalih tiyang teng mriki. Asal tidak mriki. Sering kula nek mlayu teng Kediri niku manggi rencang kula. Pinten? Duh. Kades lek apa? Lamong niki rencang kula. Masya Allah. Konco Facebook Pak Harimau niku. Pak Haryono. Nggih Pak Haryono sing gadah kaya harimau. Wah niku dadi kades pun 3 periode. Hebat. Kula niku nganti apal teng mriki niku sing dadi carike niku putranipun piyambak Bu Fisti. Oh, kok apal banget. Apal sing dadi modene niku Carik Muji. Dukun pijeke Carik Muji, modene Sugeng. Apal kula. Tempat rekreasine Banana 1000. Apa kuwi? Dan 1000. Wah iya. Ngono dadak dicek. Ngono dapat di Inggris nih kan. Dan terkenal Ora sampean karo Pak Lurah kok ketoke akrab ora ada hubungan famili apa piye? niku termasuk kula kali Pak Haryono niku beda bapak. Beda bapak. Tapi liya ibu. Tunggal Mbah, ojo-ojo. Boten tunggal Nabi Adam. Wah, niku matur sembah nuwun. Wah, kula wau mampir teng kene dandan teng Polindes. Wah, luar biasa bangunannya apik, lampune padang, jadi ngeralok banyune belas. Ora kula nguruke dhewe kok ngerti saklare teng pundi ngoten. Lho, kula pipis teng mriku golek banyu ra terus kula mbeta obat. Oh, lara apa kok nggo obat? Lho, obat ABK ini lho, Mas. Ya ampun. Wah, matur sembah nuwun panggih kalih pepunden kula Pak Hadi Setiawan. Nggih. Wah, niki kalih kula niki kados bapak anak. Nggih ta. Kula niku nek teng pundi-pundi niku panggih Pak Hadi niku masyaallah. Zaman Covid kula niku panggih teng kene anu Pak semampir. Tanggete Pak Hadi lho Mas Andi badhe tanggapan kok mboten Pak sepi. Langsung kok dompet ngetokno dhuwit seret 300.000 Pak.
diparingi jenengan. Paringke kula matur sembah nuwun Pak Haji. Dermawan. Nggih, kala wingi panggih teng pare. Nggih. Lah kok Mas Adi badhe tanggapan to? Mboten Pak, kasih sepi langsung ketara dompet srek 200.000 diparingke bocane. 500 bisa. Wah, priyantun kok blatere kaya Terus ngono. terus nah. Niki mau Panggih malih Nggih. teng alun-alun Kediri. tengah Nah, Mas Andi, nggih Pak Adi, badhe tanggapan to? Nggih Pak, niki pun waya rame. Lah kok ning dhuwit 500 balekno dhisik. Ora tibane titik ta. karutang apa karo daerah Lamong. Apal? Lamong itu sebuah desa yang terdiri dari 2 dusun. nah. Aja sembrono lho. Tenang, 2 dusun apa ae? dusun Lamong kare dusun Lamiran. Iya. Nah, RT-ne 10, RW-ne 10, RT-ne 23, jumlah penduduknya 6.449, rondone 574 lho. Apal Sing apane nggon rondo barang lho ora. mergo survei Pak teng mriki. Sampe dagelan apa sensus penduduk iso kaya ngono. Nggih ngapal sithik-sithik. Pelestarian seni budaya Leres temanya. Leres. Nek tapi nek karo rondo iki ya aja disia-sia. Ora guyon Mas. Wong jeneng rondo kuwi wis ra duwe sapa-sapa. Heeh. Atine aja digek gelo. Heeh. Apa maneh mau gek kuciwa nek kirane kowe wis ra tresno mbok dititipno ning balai desa. Dan dipangan kami tuwa. Alah lah iki. Pamunten nggih macange Bulimbuk. Wah, saestu lho kados kejugukan Gunung Sari Kaluberan Segoro Madu lho panggih jenengan. Angkatane sastrane Matur sembah nuwun Kicah Yokun Tadi. Nggih. Kang sampun kondang sampun viral. Nggih. Mapan wonten ing dusun Desa Lamong. Lamong niki kula enten pantun. Pantunnya pripun? Kagem warga masyarakat Lamong lan sedayanipun. Mesti ini penuh dengan doa loh. Insya Allah berkah barokah. Nggih. Tuku lontong wadahi tampah. Cakep. Mugi-mugi wong Lamong pinaringan barokah Allahumma. Alhamdulillah. Tuku lontong lalapane krai. Muga-muga wong Lamong kathah rezeki Allahumma. Amin. Pisang kas. Disingas. Tuku lontong jangane semur. Muga-muga wong Lamong kabeh panjang umur Allahumma. Mas, Selanjutnya Cak Tebir aja kalah. Pantunnya kayak apa? Seniman ini harus dikelihatan seni dan budayanya berkata-kata. Parekan kok isone tuku lontong. Ketok nek arep ndongakno Lamong to. Ngepas Sing kreatif, tuku kendi dicampur genteng. Cakep. Pak Haji, kula rokoke dereng. Senengane kok mirang-mirane uang iki lho. Lho Tua. Lah nyapa mirang timbangane kowe? apa? Lah kowe iku mau nyemoni kowe. Kok nyemoni iki? Kowe mau tarikan ndongakno gawe Warga desa Lamong nganggo pantun. piye? Tuku lontong lalapan krai. Artine Wong Lamong kathah rezeki. ndongakno gawe Pantun. ngaten iki leres napa klentu bocah. Ya bener. Benere kon ndi? Lundungannya kiai kene. Kita tanda cinta kita kepada warga masyarakat Lamong adalah saling mendoakan. Nah, Nah, kuwi. gudange pantun nggih menika Bapak Kicah Yokun Tadi nggih Mas Yoyo. Nek jenengan dos pundi Mas? Napa? Pantonipun nganggo Numpak makna andong dinane semua. Pak Andung artine Artine kabeh kiai Lamong tansah pinaringan berkah barokah. amin. Api nggo pantun, Be. ngaten iki bener. Bener. Jenengan nate pirsa, kiai, alim ulama, ustad kok dawuh kowe nek ndonga gawe pantun. Nate pirang ngaten mboten? Ora. Lah kok sampean bener to ndonga gawe pantun? Nek sampean ndonga gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Kok bingung? Ya nyuwun sewu, saiki apa nek gawe pantun imam ning masjid apa ora bingung? Kok iso? Mimpin salat Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim Bismillahirrohmanirrohim main dadu tengah alas full a'udzu birobinas iki salat bare jam piro donga menika sing prasaja kemawon bloko suta apa anane penonton paham malaikat nyatet ora bingung Oh, dadine rasa perlu pantun. donga nggih pantun Yen sampeyan piye dongane ya ra pantun? Duh, dongakno niku nggih sing bloko mawon mugi-mugi sedaya warga Lamong tansah pinaringan bagas warasan, seger waras adoh saka bilahi cedhak rejeki, ayem tentrem slamet donya lan akhirat. Ngono kuwi wis cukup. Lah terus tambahi piye? Lah generasi penerusnya terus ya cutel. Ya muga-muga padha duwe anak sing lanang soleh, sing putri solehah Allahumma. Amin. Kuwi nek sing ndek anak, Iya, sing ndek anak.
Lah, ya berusaha. Ya berusaha wong kowe kurang ngerti resepe lho. Lho ora di anak resepnya ya berusaha lo tirakan Sewu, kok. Mas. Nggih. Iya. Niki enten hubungannya kali kebudayaan. Budaya kan macem-macem to, Mas. Leres. Kula niku nate pikantuk resep saking Mbah. Carane duwe anak niku kula pun ngertos. Nah, iki aku perlu sinau lek iki. Nah, niku wonten dua cara nyuwun sewu Pak Hadi. Kalau mau punya anak itu harus pakai dua cara. Yang pertama satu lewat medis, yang kedua lewat alternatif. Oh. Terus Lah nek medis, Karo alternatif, nek medis piye? medis niku periksa ke dokter kandungan, dokter spesialis yang mempunyai titel SPOG. Opo? Spesialis ogo-ogo. Lah yo. Aku ora ngerti obat takoni. Lah wong kene ya padha Dokter spesialis, Mas. kandungan. Nggih, mangke diparingi penguat janin dan juga penguat kandungan insya Allah iso melekat iso ndang meteng. Kuwi nek secara medis. Medis. Lek alternatif, Alternatif niku diurut, Mas. diurut piye? Diurut niku maksudnya Oh nganu dipijet. diurut kok dipijet iki lho. Umpama nyuwun Diurut sewu. ning ngono. Niki asmanipun sinten? Birgita. Mbak Birgita niki wis nikah 5 tahun 10 tahun kok urung duwe anak akhirnya gawe jalur alternatif. Niki diurut. Carane urut. Di nganu diglonyori nggo minyak. Ora. Gede. Diurut ku maksudnya malam pertama karo bojone, kedua kowe, ketiga aku, keempat Mas Cahyo, kelima Pak Hadi terus Pak Haryono. Mesti duwe anak Mas niki. Sumpah. Gak aku lah nomor 4 gak. Oh, jenengan kan bisa ngarep kok. Kowe iki nek omongan senengane sembrono celometan, iki seni budaya sebagai tolak ukur tuntunan. Tontonan ya iso dadi tuntunan iki ngoten to Mas Cahyo. Leres. Dadi nek omongan iki ora kena saru-saru. Oh. Apa maneh sampean di hadapan para lenggah piantun agung, para piyai agung yang istimewa, mulai saking tingkat provinsi nganti tekan daerah desa. Wah, Dinas Kebudayaan ingkang makili Bu Leslie Bu Citra Leslie tesih Pertiwi. lenggah nggih. Bu Leslie tesih lenggah. Wah, Bu Leslie Pak Hadi lho menika piantunipun. titele wae esos. Apa? Sarjana sosial. Wah, kados bojo kula, Bu. Lho, bojone piye ndek titel? Bojo kula elek-elek niku titele nggih SPD MND. Wah, sarjana pendidikan. Saya ngomong sapa? Lah, Master iki- Manajemen. SPD MND kok sarjana pendidikan. Apa? SPD MND niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Iku pakai 2 tahun terus Rak nek nggih contoh babar belas. Contoh, nggih nggih. Nggih contohi Pak Hadi lho. Napa? Pak Hadi Setiawan iki lho. Napa? Loh, pemimpin yang sangat luar biasa. Wakil rakyat. Wakil rakyat yang merakyat. Betul. Manggone ning gone provinsi. Niki alhamdulillah iso ngei contoh ning gone wargane contone Bapak Haryono minangka Bapak Lurah sing biyen ra tau wayangan, hari ini wayangan. Tepuk tangan untuk Desa Lamong. Loh, iki yo mergo pemimpinnya yang tegas, yang bijaksana. Kan bedane kados panjenengane. Nggih. Nyapa? Ki Cahyo pun tadi. Ngopo? Iki yo pemimpin pada pagelaran malam ini kabeh iki didorong saking doa orang tua dan dukungan seorang istri. Betul. Lah nyapa lho kok apik-apik Mas Cahyo wis ngerti nek Mas Cahyo tuh dadi dalan aku wis ngerti. Lho lah ya. Lah ngopo? Lho hebat lho Pak Jalan pemimpinnya abot lho. Dalan kok abot sing ngomong sapa? Mimpin para yoga sinjen, tukang son, tukang tero kabeh. Iki pimpinane Pak Cahyo. Ya, ya. Saking ngoten to nggih. Nggih, no. Nyuwun sewu Pak, kula tak tangkat dalang niku abot napa enteng? Abot. Lah nek abot nyapa bengi tanggapan. Lho, Iya to jadi. Nek abot niku diselehno nek enteng digowo. ora ngono. Kula niku lak dadi kanugrahan saking Gusti ngantipun paringaken dumateng kula menika Nggih. iso ndalang. Betul. Kula syukuri. Nggih. Akhire nggih mayang niku abot kaya ngapa, waton iso gawe bungae tiyang kathah niku tegese dadi pahala. Abote den pundi? Lho, wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil nyambut gawe sewengi. Lah mangsane yoga niki mboten nyambut gawe. Yoga niki nggih nyambut gawe, Pak. Ning ana sing kurang. Napa? Mripate padha nyambut gawe ya, ya Nggih. kaya dalang. Nggih. Kupinge ngrungokne. Nggih. Lambe penggirong kaya sing kaya kuwi kan enek ya. Nyuwara, nggih. Nyuwara, nggih lho. Terus Ning yen pengrawit kakinya diam, yen dalang tukang jaipong niku sikile nggih obah, Pak. Nek ora dipenyet uli so bam bam bam, ora so bem bem bem. Abote nggih pundi jenengan dugi mriki nggawa debok ora? ora. Lah nek enteng. Wong teko rene ora usum-usum debok karek dok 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 dok. Oh, 90 yuta. Dok dok dok. Oh,
mergo aku nggawa cerita, aku ki sutradara atau pimpinan pertunjukan. Dadi sukses utawa orane wong sak panggung gumantung dalange. Gawe cerita. Apal mboten? Apal. Enteng apal kok. Nek ra apal kuwi abot. Urung lek menyampaikan wejangan-wejangan ketua paman satrio sing apik kudu sepi pamit rame gawe. Tetulung marang kepadane murid, men uripmu piguna tumraping nusa lan bangsa. Gawe kata-kata ngene kudu apal. Kudu apal. Kudu apal. Dibayar mboten? Dibayar. Ya enteng dibayar to, Pak. Nek ora dibayar kuwi abot. Kuwi jenenge Jer Basuki mawa beya. Maksude Tegese kelakone Panjaka kudu mawa pangorbanan, gandeng aku wis rekoso, imbalan kebijaksanaan yang terbaik oleh Bapak Hadi Setiawan. Akhirnya aku didhawuhi mayang menghibur masyarakat Lamong. judule napa niki wayangan? Lho, Judule lah. Wahyu Katentreman. Jenengan iso nglakoni mboten? Ya iso. Enteng niku, Pak. Kok ngeyel niku. Pamunten Mas Yoyo, pamunten. Nek ra iso nglakoni bingung niku nembe abot. Ning Wahyu Katentreman iki versine akeh. Iki carane ning iso beda-beda ngono. Saged mboten jenengan? Iki lakon iki beda karo sing wis-wis. Saged apa mboten? Yo kena iso tanggung jawab. Ayo enteng. Sampai kok ngeyel to, Pak. Kula belani iki. Ndi Andi, Dalem. kowe tau ngumut mercon bledus nang tangkemmu. Lesu jenengan iki Lah sampe nyepeleke gaweane dah. boten nyepelekne, Pak. Kuwi arep bela apa? Kok sik to? Kowe iki lho ning kene iki lho melok sapa? Melu sapa piye? Kok ora mikir, ora sadar diri lho. Padahal- Omahmu Tuban. Heeh. Aku mbloro mobil, mau ngenake Mas Yoyo. Heeh. Kowe teko kene iki lumantar Mas Yoyo, pas dalan. Wis ngerti. Mati urip iki tergantung karo Pak Yoyo. Mau wirang-wirangke mau isin-isinke. Kok iso mati urip tergantung Mas Yoyo? Lho, sing nyekel bayarane sapa? Sing tekan bayarane kene. Pak Yoyo lah yo, meneng nganti Pak Yoyo gelo kowe ora dibayar. Kene mek nyekel tok sing bayar iku Dinas Pariwisata Kebudayaan karo Pak Hadi. Nek diliwatne aku. Anjir cara tuku mobil jenengan niku makelar. Aduh, Kok seyel iki? Ya apa boten nyuwun sewu. ora beda karo makalah beda. Loh, nyuwun sewu. Piye? Sing ngebel kula kan jenengan. Aku. Mas tanggal 22 wayangan ning gone Lamong Bagas Kediri. Nah, Kan ngomong mboten ana tak. Saged sing ngebel jenengan. Nggih. Sing bayari sinten? Sing bayar yo panitiane liwat aku. Lah iki jenengan liwat hitungane sampean ki Bang Mekar mung diliwat kosong. Lho kok Ah, ngene? ini syukur jeblak. Aku ora trimo lek carane ngono kuwi kok. Ora trimo kula dereng menehi kok. Lho sik. Kowe tak kandhani sebenarnya ya, Nggih. sebenarnya panitia EO itu telepon ke saya, Betul. utusan saka Pak Hadi. Nggih. Pak Dalang komplit sak dagelane mangke pelawak sinten kula nderek kemawon. Leres. Lajeng kula usulke Nggih. dagelane Cak Andi TB. Wah, Lah upamane sing tak usulke dudu sampeyan, bengi iki sampeyan merongos ning omah. ora mungkin. Lho ora mungkin. Mergo bengi iki sing nganggur karek aku tok. Iya kita dapat gelem ra gelem ya aku karena sampean ra iso milih. Iya, lagi bener kan. Arep milih konek wis karo Mas Kako. Iya. Jok Kluthuk wis karo Pak Minto. Gak percaya lho. Lah percil tanggapan begini Pak Eko. Kan sisone sapa? Mondol. Heeh. Mondol karo Yudo. Sampeyan gelem ra gelem pilihane namung kula nggih apa boten? Iya. Nah, Kula gandeng kowe tak pilih ayo kita chemistry. Lah. Bersatu, aja saling merendahkan. Contohnya Bapak Hadi Setiawan. Piye? Nek kula ibaratke panjenengan iku dadi pamong. Pemimpin. Pamong. Lah iso Perwakilan rakyat itu wakili rakyat bukan pemimpin tapi pamong teng kebudayaan. Nyuwun sewu kados Semar. Semar niku lak pamong to. Ora mung mamongi mimpin kawula cilik tapi juga pamonge para satriya Pandhawa. Padi nggih ngaten. Bukan hanya menyerap aspirasi masyarakat tapi juga mengawasi jalannya roda pemerintahan. Leres apa mboten? Leres. Saniki kula takon. Pripun? Punakawan ngertos mboten? Lu ngerti aku dalang. Sinten mawon? Semar bareng itu Bagong. Punakawan sing tugasé abot dhewe sapa? Semar. Lho kok saged Lah bapake mimpin dhewe, mimpin anak-anake, mimpin wargane uga ngayomi karo para Pandhawa. aduh bener lho Dewi bengi iki Pak Di salah. piye ta? Nyuwun sewu punakawan ngertos? Ngerti? Sing tugasé abot dhewe sinten? Semar. Kok iso? Lah kuwi bapake bareng Petruk Bagong nuturi karo anak-anake lan uga nuturi karo para Pandhawa. Aduh aku isin karo Mbah Sukron Suwondo yang paling carane iki. Aduh jatuh martabat
adat. Kowe aja nyandra-nyandra bapakku ngopo kok bapakku barang. Semar ki abot lho. Ilmune jenengan aduh kurang jangket oleh nyerep ingkang Sampe rono. ora ngerti wayang, lakon sing akeh madhepan karo Punakawan. Mesti Semar mbangun kayangan, Semar boyong, Nggih. Semar bangun jiwa. Biyen erane Pak Harto, Semar mbabar jati diri. Selalu Semar Bangun niku abot. abot. Punakawan sing tugas abot niku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Kok iso? Lho Bagong riwari Surabaya Tulungagung, Kediri Malang, tuwa penumpang bendito ora tau sambat. Renak keprondasmu kowe. Kok jenengan nesu niku? Bis. Lah jenenge bis napa? Bagong. Apa eneng bis Semar? Kok ngeyel niku lho mesti. Bacok sisa lho ya. Dalam padake karo bis iki lho. Ning Punakawan sing sugih dhewe sapa? Punakawan sing sugih dhewe Prabu Puntadewa. Kawan. Punakawan iki Semar Petro Bagong Gareng. nggih anu to Gareng, Gareng alam barat masih sugih. Ora iso. Desa sugih sing dhewe sinten? Semar. Lah kok saged? Duwe toko Mas Semar nang Tindi. Wayang sing gone omahe ra tau sepi sinten? Semar. Kalah Semar iku sosok ana sepine. Kasno. Halah Kresna sosok tinggal arisan bring sepi. Ra ngerti to? Ngerti. Wayang sing omahe rame dhewe niku Baladewa. Kok iso? Oh Baladewa saniki barange ayu-ayu kabeh, Pak. Tadi cilik wah tenan ora lampu kelut-kelut. Sambemu ngono. Tadi bisa kalih boten percaya kalih kula temen. Iki omongan rasa sak kowenake dhewe lho. Baladewa ora wae Pak Kresna Pak. Dan anak wantosene kalah, Pak. Kira kok mau Loh, kowe boten percaya jenengan tak ngerti iki lho. sapa? Loh, iki nek wah piye to? Lusi Brahman. Lusi Brahman niku pegawai negeri, Bener. bengi tanggapan. Tapi nek mboten mayang, niki tegene Baladewa, Pak. Usaha Kowe aja menghina lho kowe. Saes. Fitnah lho kowe. wira swasta, Pak. Ngopo? Bakulan es. Kok es? Es mari Mas. Piye lho? Jadi nek wong lanang liwat, mari Mas.